Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Paguyuban Turangga Waseso Hangrembaka. Judul karya tari Jarayana Jaranan Ramayana. Sinopsis Jiwa Jawa Taksu Jaranaya Mandito Setra Jinar Nuswantoro. Jaranaya adalah interpretasi kesenian jaranan atau pasukan berkuda yang dipadu lakon Ramayana menjadi upaya bersama untuk mengenalkan, menjaga, dan melestarikan budaya di arus globalisasi. Menceritakan kisah cinta sejati antara Prabu Ramawijaya dan Dewi Sinta. Dalam perjalanan ceritanya, mereka mempertahankan hubungan cinta dan kasih sejati menghadapi gangguan asmara dari sang Rahwana. Kemudian diutuslah sang Hanuman dan pasukan berkuda dalam menghadapi sifat angkara murka sang Rahwana. Marilah kita saksikan bersama Turangga Waseso. Babarku melaring rasa sun sesakti kunjuk ngarsane Gusti Hayu Rahayu Yakti kalis kudo pangrencana sirna. Buko hamba barku melaring rasa sun sesakti kunjuk ngarsane Gusti Hayu Rahayu Yakti kalis kudo pangrencana sirna. Molong kumolong ing sedya hamba barka kidung kang sanyata Nunggal cipta rasa dewasane jiwa anut piramane gending umandang swara gamelan. Nunggal cipta rasa dewasane jiwa anut wiramane gending umandang swara gamelan.
piwulang wewayangan titaing padang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu ingkang samya pinanggih nuwun kula nuwun. Sesepuh dalapinipun ingkang agung hamastuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang satuhu ginabekten. Para pangemban-pangembating praja, manggalaning praja satriyaning nagari. Panjenenganipun Bapa Kepala Desa Bapa Kadus lan sakjenjang ngrawatipun wonten wewengkon dusun Sobahan Desa Mangunsari ingkang dados songsonging adil ugi dadi hormat. Pinurwakan saderengipun kula matur sumangga tansah hadhepe manungkuja dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun pareng rahmat nikmat arupi kawilujengan. Satemah kula panjenengan sami saged kempal hamanunggal dalu punika tanpa manggih rubeda setunggal punapa amin Allahumma. Shalawat dan salam tansah kunjuk dumateng sekaring jagat mustikaning bawana. Inggih menika Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan sami antu-antu syafaatipun wiwit donya dumugi wonten dalan samangke. Sagung para pamirsa sutresna budaya ingkang bagya mulya, kepareng kawula matur pinangka sulih salira saking paguyuban seni jaranan kepang turangga wasisa hangrembaka ingkang dipun sesepuhi panjenenganipun Bapa Siswanto ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng paguyuban seni jaran kepang turangga Seto Aji sumrambah para kadang panitia jajaran keamanan Bapa Polres Bapa Koramil ugi Bapa Linmas ugi ngaturaken gunging panuwun ugi dumateng Pandaya Swara Ade Profesional Audio Son liriknya Indonesia. Namun mengatakan saat kula aturaken sugeng hamreksani ngantos paripurnaning pagelaran samangke. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kegambaran ingkang akesan wayang kadya piwulang wewayangan ing amadang amur wani gelar karya turangga wasisa. Salam rahayu, salam budaya. Berjumpa kembali bersama kami tentunya Turangga Wasisa Hangrembaka. Mas Wasis piyakane lera Pak Waraden Nuti Romo atur saputra ditata ngandhine tabung bangsa ora hayu. Mas Wasis piyakane lera Pak Waraden Nuti Romo atur saputra ditata ngandhine tabung bangsa ora hayu.
Satukan hati, satukan jiwa, kita berdosa bareng-bareng bersama. Tuh Roko Wasiso Hanggem Poko. Ing sukuning Harga sumbing papane Mreh yoto endahe salah wibawane ngangge paguyuban turangga Wasiso Ngrembaka lampah saking budaya ngangkat derajat ing prangsa kawong putra Tambulu wadungan wana tirata sengkut gumrek tatang makarya umung kelamanges pitujo mugya kawon Ngrembaka pinangka gambare cipta rasa uga karsa. Kawon putra Tambulu wadungan wana tirata sengkut gumrek tatang makarya umung kelamanges pitujo mugya kawon Ngrembaka pinangka gambare gambare cipta rasa uga karsa. Hanya plak nyampar upur manawu mawon solang jumang kakak terginas lan trampil secaka calmo pinilih sampur hanya plak nyampar Kupur manawu mawon solah
Jumang kakak Lengginas lan trampil Cecakak Kalmo pilih Campur hanyoplak nyampar Umpur mangawu mawon Solah jumang kakak Lengginas lan trampil Cecakak Jalmo pilih Campur hanyoplak nyampar Umpur mangawu mawon Solah jumang kakak Lengginas lan trampil Cecakak Jalmo pilih Cancun kubragut sang wirayuda Sigra anggelar bares kabeh prawadya syaga Sajuro joro Gumurah hamba tarupa Sikro hamba urek Budaya turun bawa sesa analung kita Tumbare kalayana Sang Raja
karyo samyo saweko tumandang karyo ora maurahan bende terus manguko rakondo sing Buddha. Sehati raya rawe rantas malang koko belong koro sorang rampa asik ya abad apanya sorang apot koruko prowan yung bolong greget ing pangupung untap-untap ing wadyabala.
Nyoto wasis ngadi busana Yontika kepondong tulus sing tresno yang wiji ing jiwa Padha tilakune sing kuat jiwa lan ragane sing kuat atine padha tilakune Kocap Kacarito Sang Dyah Ayu Regan Wurosinta ingkang sanyata boten saged delawan luput tanpa daya saking welase Sang Dyah Ayu nilar walaning ingkang rayana inggih Raden Lesmana saged kenging reka dayaning sang dosa muka mindo betal saking salebeting Rajah Kalacakra sinaut astanira Sang Dyah Ayu Kapleto ngambah Jumantara
siapa umandang ing karya ya cancut kumrakut kumrekaing rasa undi dawa sang Sri Rama sikra budal labuh negara anoman siapa umandang ing karya ya cancut kumrakut kumrekaing rasa undi dawa sang Sri Rama sikra budal labuh negara. Kandanya sang Dewi ngamaraning kusuma Sulistya pindho sekar katon kodana ayu kodo tambah beboso Buta Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa Saramaruta Pawana Bana Margana Sapirana lan Warayan Panca Bayu Isian Panggulingan Lepa Kocambo Cinarito Risang Senopati Agung ing Aloko
nuninggih Raden Kumbakarna. Sumebret swaraning pusaka Bowijaya tumemu nigas jangganira Raden Kumbakarna. Kembung gumlundung terbabah andepani Bantala. Gugur Sang Senopati Agung ambebela bumi pertiwi. Arum kandanira dadi kusumaning bangsa. Pancasila iku dadi lambang enak kari kita. Ayo prakanca Macamekarya kabeh warga ra beda-beda. Tuwa muda priya wanita bangun desa lan negara murid tetep Kerta Raharja. Rasa tias tembang lelewong bingung lalang binglang rusot sasar lan samar Gusti nyuwun pangayoman jati. Oh
Tepuk tangannya mana?